Iya. Orang suwe aku balik.
Bingung. Bye.
Kodik. Manampun kondur yen. Thank you.
kurang apa ya. Wasik, wasik. Uji laras, uji laras. Wee, wee. Dadi wong priya orang opo aku iki nggonku tresno iya ning tegane sliramu nglarani ati ati tatu ora bisa ditambani. Selirane mas wes milio sayang aku opo dheweke bola bali sliramu nglarani rasa rasa tresno sliramu ra bisa njaga. Tresno sliramu ra bisa apa tak sesuwun pun Pak Teno manis manis mati
wajib, monggo Mas Tri.